Berita rilisnya besok ya, kok mundur. Pergo putus karo Safira, kok dadi rambut ngedit lagu. Hey guys, aku udah rencana iki. Rencana apa meneh? Ya rencana jatuh ke Marwolta menerara yang ngono, Pak. Wis rasa pandemen ae rencanamu kuwi. Lah kok dipendemi piye toh? Karena mungkin piye, penyerah, lanang kalahan. Tadi ini, kape usaha aku sia-sia, percuma, kape percuma. Aku ndak ingin ketemu Safira. Wis, bar, serampung kape. Aku ngerti dek Safira, hatimu serat tinggal aku meneng. Wis aku tak mundur ae. Kowe koyone luwih bahagia karo mantanmu Marwoto kae. Wis aku tak sing mundur. Maaf ya Mas Bagas, kowe ora ono wektu kanggo aku, kowe rapi Bagas. Ya Dek Safira. Aku iki pancen sibuk. Aku pancen ra nduwe wektu dengan kowe. Tapi iki dienggo awake dhewe. Pancen aku sing salah. Tapi janji ya Mas. Nek adewe wis putus, adewe tetep kanca. Ya Fir, adewe tetep bakal kanca. Santai. Ayo ra bakal lali. Yen kowe tau ana nang ati. Wis. Mulai saiki adewe rasa ngurusi Safira meneh. Karo aja ngurusi Marwoto meneh. Wis, adewe golek bagiane dhewe. Kayak ini kondisimu ya enak banget guys. Ora santai, aku bahagia. Wes ngene guys, kue kehilangan pacar, aku kehilangan motor. Slow aja, santai. Mending tak deh nikmati kesedihan ini. Ngerayak ke bersama, piye? Masuk? Oke. Meletri asik ini. Ayo. Wah, iki meletre golek minuman lunak enak iki. Alah lek lunak ngono kae. Heeh, lunak iki wah enak tenan isi, enak pol ngene. Nyeger ke awak. Oh, nyegar tuwuh. Halo. Terkenal aku. Ya aku yo aja, guys. Kafe do ngerti aku. Mosok ke terus. Yo pancen do ngerti aku. Yo. Pancen terkenal. Pancen biasa. Oh. Yo kae. Tapi rasa agem ya. Halo, kamu motormu ya sih? Hah? Kamu motormu? Oh iya guys. Mirip banget ya? Mirip ya. Wah, dikelingan karo motormu ya. Oh, aku ya kangen banget cek. Sik. Biasanya pak motor mah hati melaku. Sik. Eh, kayak enak motorku tuh guys. Ayo, malingnya kalau, aduh ya. Ayo, mandek. Hei, mandek ini motorku dong. Mandek ke maling iyo.
Gondrong. Wingi lho, Gas. Cawingi. Betul iki motor. Oh, iki motor iki. Motor kuwi. Bedon kowe. Motor kesayangan, Cuk. Ah, Mas dicolong wae wis. Ketemu motor iki. Oh, ayo, Gas. Party. Ayo. Bye-bye. Bye-bye. Ya ora, kok kriminal piye to? Mas ne. Oh, oh ya Mas Re. Oh. Tapi kayak mau ngomong-ngomong ya persis lho karo Mas Re. Hah? Persis apane? Persis. Apane? Irunge persis tenan. Bayangno sih, bayangno Mas Re. Oh, oh. Persis. Kok rupane ya, Ding? Oh, lumayan, lumayan. Lumayan titik. Persis. Seolah kelas. Heeh. Padha-padha. Padha-padha. Wah. Wis, Guys. Kok aku main gonceng iki? Gonceng iki kowe. Aku kangen ro. Heeh. Oh. Kangen ro motor kowe medun. Iya lali. Aduh, kodrat, kodrat. Wah. Wis iso pitikan. Rono, Rono. Rono. Yo balik muter. Berarti kamu ro kan? Lho, bapakku kae lho, kerjane kok ning pom bensin kae lho. Kae. Kae. No. Bapakmu kerjane ngono? Heeh. Oh. Sangar nak yoan bapakmu. Iya dong, bapakku kerjane pom bensin, anake yo ngene iki. Mlaku-mlaku ra karuan. Lah jenenge bapakmu sapa? Jenenge bapakku to. Jenenge bapakku Pak Mul. Pak Mul. Heeh. Oh, oh. Apa yang jenenge? Apa lah? Lah jenenge dawane sapa? Tondi Mulia. Kok iso mul? Ya kan ngarepe Pak. Pak Mul. Kok mule kok ngendi lho? Ya Mulia. Oh kok ngono? Mulia Tondi Pak Mul. Oh, celukane Pak Mul. Celukane Pak Mul. Heeh. Oh, oh. Oh ya wis masuk Pak Mul, cep kasuk. Ayo Pak Mul. Ayo. Dinosaurus iki cetok banget ngene. Mosok dinosaurus. Heeh iki. Udah buntute ra ning kok ya. Cokrek mesti dipangan ula. Iki apa? Iki cetok iki. Dinak cetok-cetokane gajah. Singo. Gajah. Singo ini perkasa enak iki. Singo ning tandure. Nomen. Gajah. Variasi anyar. Betul gajah. Terus ditumpaki ra iki. Tumpakan. Gak ngonain dit. Yo. Kok ndut. Iya lho, ini piye? Lah, aku kudu ngene lho, ndut sare kok gak. Lemu ngono, tak terus dulu kan. Lemu asane, Ci. Lemu, lemu sama aku. Wah, suwun lho, Gas. Gara-gara kowe aku metu ro kowe montorku ketemu. Ah iya, jelas. Yo yen ra ono aku mesti ra ketemu. Kayake ra ketemu. Ra apa-apa, santai-santai. Ngene aku dadi ayam lho lho. Heeh, rasane sate bapak ku. Ora sida, wis. Aman, aman. Aman. Kalau ning cewek lho.
Oh iya. Kene. Aku wis no, aku wis ngoyak lidi yo kae. Kene lagi putus lo Safira lo. Ya ora oleh, mosok bar putus terus entuk gribiane yo. Ya ora popo. Ndak boleh ngono iki. Kan popong ana cah loro. Ndak baik, ndak baik kojo. Iya lo. Lah ya mu wis entuk leh anyar kok mosok kae burung. Nah aku dadi kowe tak jak kenalan kae. Zi Zian, asal kamu tahu ya, aku ki lho, ra kaya kowe ngene iki. Aku ki wonge baik hati, dermawan dan tidak sombong. Suka menolong meneh. Perfect. Wis ngene, kowe lenang apa ora? Nak lenang wani kae. Nak ra lenang tak sileke sae bapakku piye? Lah kok bapakmu? Lah dhuweku bapak kok. Mbok ulo ninggalke bapakku gara-gara bapakku sering nganggo sayake. Wong yo kene iki. Oh, no. Boros no berarti ya saya ini. Iya. Sing nganggo wong loro mlak. Heeh. Wis kan, wanita. Wah, aku yo kendel. Wis kok delok kok ngene. Saksikan. Mbok ya, Fa. Halo, Dedek cantik. Kenalin, namaku Slamet Bagaskara. Halo, Mas Bagas. Neng kene dong apa iki? Kok wong-wong loro ngono lho, Fa. Perasa ngoman kene, Mas. Kanduran iki lho. Aja galak-galaki lho, Mul. Aku ora ngerti jenengmu lho iki. Kenalan sik. Aku Ifa. Aku Bagas. Untukmu gadis yang manis, takkanlah rasamu tetaplah menunggu hingga ku berani ungkapkan cintaku. Oh iya, aku jawab nomor WA-mu, Pak. Untukmu gadis yang baik, mohonlah menunggu. Ku siapkan diriku untuk katakan aku cinta kamu. Oi, Zi. Iya, aku sih untuk nomor WA nih. Anjay. Wih. Sing siji jenenge Ifa. Sing siji jenenge Mulia. Lah bapakku jenenge bareng. Ya mbok. Lah jenenge Mulia padha bapakmu. Kayak jodohmu iki sih. Lah ya ora no, aku wis lo lili, Cek. Lah apa kok yang? Ora. Ayo wah wis saiki. Ifa lek ndi lek Mulia ya lek ndi? Iki lho, Pak. Tutuk lek ndi? Kae yen si Ifai sing nganggo jilbab pernah abangan lho. Heeh, ira ora? Ira ira. Kae yen si Mulyai sing ra nganggo jilbab sampinge kae. Walah to. Heeh. Tri-tri. Dong, kuwi. Mantap. Yuk, bali yuk, Kas. Ya yo. Aku entuk manteri bali, kowe entuk nomor cewek. Yo semantap banget sik kene. Yo, bali yo sido bali rai. Ayo. Yo. Anakku domo, nang endi kowe saiki? Bali yo. Bali yo. Apa Mas Paimo? Aku lagi golek anakku, anakku hilang. Oh, domo to, Mas. Gas, gas. Ngomong ae, ngomong. Ngomong. Iya. Gue ngomongnya hilang. Aku ramanu. Si ngomong aja rambut kok. Pas sabit. Domo anu, Mas. Anu apa?
ngomong gas, kowe ae ngomong. Wis kowe to. Aku iki nang kowe dok ngomong. Kowe akan ngomong sih, iki ngomong kok cepet ngomong. Anu, ilang Mas. Ilang. Ilang leng di. Ngomong. Anu Mas, ilang ning tanggul, aku wingi roh dek topo. Ing kono. Ilang. Ji, kowe aja ngapusi ngdeke ngerti santet kowe ngomongan. Wis jujur ae. Ngomongen ndek ngewangi dhewe ndek iki terus kalah ngono. Wis kemenang wae wis manut aku. Rasa rame kok. Ya wis sik ngono aku tak mlayu. Dadah. Mamayu, melu. Woi, malah do mlayu ning ndi kowe? Duh, arep saiki kudu topo. Bakal tak uripke anakku. Kepiye carane bakal tak uripe? Koni. Jalo kayo no puta. Oh, wila hong, ni koni. Pak, wis nguripne aku. Sun banget iki. Makane sok ben nek ilmu murung mateng, wadah batin murung kuat. Aja topo sak panggon-panggon. Donglah kowe. Heh. Yo, Pak. Ora bal-baleni neh. Aku ngerti yen kuatanku durung mampu. Tenan kowe. Masih ngeyel meneh, ora bakal tak uripe meneh kowe. Yo, Pak. Aku domotake gawa. Ora bakal ngulangi neh. Sip. Jos pancen anake pai motake gawa. Nikoni. Ya meniko kok dasai. Nikoni. Aduh ya ampun. Ana dukun, aku wedi. Klawu. Ya ampun, neneng apa ya Klawu? Wei Yanti, neng kono mana dukun iki? Mosok tau Klawu. Tenanan Ti. Ya wis ya, tak nang sik. Melu. Iki dik montore. Nyata. Lagi metu kodir iki. Iya ta Mas Marwo to? Lah ya no. Iki montor Astrea. Ora Astrea Racinta.
keren banget. Sing keren aku po montore. Yo Mas Marwoto no, tapi nek ra ono motore Mas Marwoto dadi arek. Lah ngecemu lho. Ora Mas, aku iki nggo balok. Wih, so sweet banget. Kasih ya. Bagas ini dia. Motor ke digowo nih. Dadi mlaku aku iki. Aja-aja motorku apa digoyangan ya. Mesti ngapa lilek wingi ae. Wah. Oh ya perlu banget iki nih. Sorry ya Iva, tadi nonton gini ki, wah, jani montore, jani gue sial lo. Iya, rapopo Mas Bagas. Wah, kencane tadi ra romantis ya Iva. Ini be romantis kok Mas nonton montor bareng. Apa kowe? Nantangku nek. Aku ki gur lewat. Golek motorku mah mbok anu kok. Kowe mesti nantang aku. Lut, ora seneng. Tenanan aku nantang lut kowe mending aku mundur, mayu. Alah, butine kowe golek aku terus sok. Tenan lah kowe ki ning ndi-ndi ae kok aku numpak motor mbok cegat. Aku mlaku mbok cegat. Kowe ki duwe masalah apa aku? Aku ora seneng kowe ganggone sapi ra. Kowe seneng apa karo sapi ra? Aku ki ora seneng, aku ya ora ganggu lho. Bucahnya kok gak goni otot lo? Kasih saya jahat nih bang. Maksudnya ya obi ini gak goni bang terus toh. Gak berhati rakyat banget ya bucah ya nih. Makasih ya nih gitu kayak gini. Marah nyal-nyal kayak uang ya nih mah. Ini mau meh tak gonen taman, Pak. Lama motor yang macet. Ah, jan motor iki nggo sial kok iki. Apa-apa Mas Bagas ning tengah sawah ngene iki malah asik kok. Tenane, Pak. Wah. Oh, udah dirapenak lho ini iki. Mosok kencan pertama ning sawah. Apa-apa Mas, aku iki cah wedok sing gelem dijak susah seneng bareng. Wah, Iva jan mantep tenan, wah. Idaman banget nih. Dan aku ingin milikinya, menjaganya sampai tua, bersama-sama melakukan cinta. Aku weh, pilih, pilih kita tau. Lali ya, jenung siapa tau? Mulia. Eh, konco mulik wingi siapa tau jenungnya? Mariati, eh kok Mariati tau? Nak Mak, Pak Polgi, nak bapakku. Siapa tau? Oh, Iva, apa? Aku seneng. Yora, konco ke lo dalam roda kok eh. Walah, dia kencan, mau ngeluru. Walah, kowe ngerti ra, dek ning ndi? Ya ampun, kok dhewe kono.
Wis yo wis tak golani dhewe. Lah iki wonge. Oh iki. Kowe iki lho motormu macet. Motormu macet nyetir. Lah wis salamen. Jare dalu tunggoni suwe penting barangnya aku ya ni. Macet apa nih motor antik ngene yo, Nger? Kowe macet iki motor tuwa iki. Apa? Ngene lho. Lah iso. Ngene lho. Buruk iki keren mantap iki. Walah, niat kudu niki njupuk motor mah dienggo dek meneh lho. Lah yo. Lho, yang ora mantanmu to, Fir? Hooi, kae Mas Bagas lu sapa ya? Paling yang sing anyar. Wah, cepet banget ya, gue yang anyar. Kok kowe cemburu ye? Apa kurang bagus? Ora Mas Marwoto, kurang kaget wae. Kaget apa ora ikhlas? Kaget tok, kok Mas? Mas Marwoto paling ganteng yo. Nane, kok jemar aku terlalu pede lho. Tuh kan tenanan. Masa aku ganteng tapi? Iya ya Mas, kowe paling ganteng, coba senyum mo. Kok senyum-senyumnya tenanan to Mas? Wis pah, wis tekan. Fah, aku meh ngomong. Ngomong apa Mas Bagas? Piye ya ngomong ya? Aku rada bingung ya, Fah. Mas Bagas nak pengen ngomong ya ngomong, rasa bingung-bingungan. Iya. Ya gak ngomong no Mas Bagas. Ngene, Fah. Tapi gue jenis sih ya. Saat jenis aku seneng gue, Fah. Fah, gue gelem ora? Gelem apa, Mas Bagas? Anu, gue gelem pacarku.